Ana apa, Nduk? Bu, aku njaluk tolong. Njaluk tolong apa? Loh, iku apa olambemu? Iki, gak popo kok, Bu. Oh, aku ngerti. Kowe mari KDRT ya, ha? Enggak kok, Bu. Alah wis, ora usah belani. Iku lanangan tak parani mbek aku. Lanangan asu. Ayo. Enggak, Bu. Enggak. Apa? Kowe wedi? Ora usah wedi, ana ibu ning kene. Wis, ayo. Loh, Bu. Sik. Mantu ora tau diri. Bu, wes yo, Bu. Ayo balik. Kowe wedi dadi rondo ta? Hah? Wis, gak usah wedi. Engko tak golekno meneh sing lebih gedean ben aku puas. Mikir. Dia wong tuwek kok gak kena diomongi. Mantu asu. Gak apa-apa, Le. Aman.